Pesugihan kodhok gerot nagih janji. Swara ngono kuwi mau wis kulina dirungu dening tangga teparone. Senajan mangsa ketiga ngerak ya tetep nyuwara. Jalaran ing mburing omah gedhong sing magrong-magrong kuwi. Ana yasan jembar-jembar saengga sak keplasan katon endah. Lan ora ana pawongan kang duweni rasa sujana sing neka-neka. Anane pancen mung blumbang ya blumbang sing kulinane dingoni iwak konsumsi kaya dene grameh, mujair, tombro lan tawes. Nanging nalika aku disambat nguras blumbang kuwi karo Mas Warto nggunakake mesin TS50 1,5 PK, aku rada cingak. Jalaran ing punjere blumbang kuwi ana wewangunan arupa kijing marmer werna biru laut, lan ing kiwa tengene kijing kuwi dipaesi watu-watu karang kang ditata edipeni. Saupama wewangunan kuwi ora kanclup ing banyu blumbang sarta bisa ditonton dening masyarakat umum. Mbok menawa wae aku ora cubriya. Nanging kijing siji iki pancen nyolowati. Yen pancen kuburan tenan, njur kuburane sapa? Pitakonan kuwi durung entuk jawaban. Sebab nalikane Pak Gultom perintah nguras blumbang, ngendika ngene, "Ron, mengko yen banyune wis karis separo, aku paranono ya." Temenan, bareng banyu karis separo, udakara 2 meter. Juragan tak parani, nanging sadurunge budal, aku isih nggatekake wujude kijing sing manggon ana tengah-tengah kuburan kuwi. Gek kapan le ngubur wong kuwi? Lan sapa sing dikubur ana tengah blumbang? Lan apa perlune dadak dikubur ana kono? Kok kaya kurang papan. Lamburi bali pertemuan kono sarean rakya isih jembar. Apa meneh yen gelem ngubur rada adoh sithik ning kuburan Purwosari sing disesepuhi dening almarhum Mbah Halipura. Rakya luwih apik, dasar keramatan mau. Manggon ana dalan gedhe. Tur panggonane tengar ora singup. Rawe juragan nggawa tas lan jujuk ana ring kulon sing ana omahe cilik minangka papan salin. Sak mangsa-mangsa ana sing arep lelumban ana ing blumbang kono. Bareng metu saka papan salin, juragan ngawe aku lan Mas Parto. "Parto, Ron, kowe wong loro padha lerana dhisik. Ana mobil sing ndak parkir njaba kono ya. Kae mau sajake ibumu uga wis nyawisake sarapan. Aku arep ngukur-ngukur sisane banyu sing keri. Lan ora usah mrene dhisik ya, yen aku durung nuthuk lonceng." Pancen ing omah cilik papan salin mau ana treksu utawa krepyak traktor sing gemantung kanggo sing tugas kemin. Pancen yen dituthuk suarane antas memper suarane lonceng. Mesti wae bareng aku lan Mas Parto entuk perintah kaya ngono mau, ya njur manut. Miturut jalaran yen ora nurut sida kena sembur. Apa meneh weteng pancen wis keroncongan. Krungu tembung sarapan ngono kuwi yen wis krasa luwih, mangane taker cething. Emandene lagi enak-enake mangan. Aku kok keselak nganti waing-waing. Rumangsa lingsem karo Mas Parto. Mula aku rada ngedoh saka papan kono. Nalika aku ndangak waing lan banjur nyawang arai blumbang, aku rada cingak merga mataku nyemurupi anane sesawangan kang tak anggap aneh. Olehku mamah tak lereni. Motoku tak ucek-ucek merga apa sing tak semurupi ora tinemu nalar. "Halah, Gusti, Pak Gultom,
Sauntara ya ukara kuwi sing metu saka lesanku. Mosok juraganku pinter nglangi? Iya, nglangi kaya kodhok. Mosok juragan oyak-oyakan karo kodhok? Mosok kodhok sakmene gedene? Juraganku karo kodhok arepa sing kepiye nyatane ya ngono tenan. Sauntara anggonku nggatekake sak paripolahe juraganku. Nalika kodhok wadon mau wis uwal saka rangkulane, banjur nglangi tumuju arah kijing kang remeng-remeng kuwi. Lan ora suwe kalih saka panduluku. Aku njur duweni panyokro bawa. Apa iki sing diarani pesugihan kodhok gerot? Apa sing tak sumurupi kuwi tak gawe wadi? Mas Parto dhewe uga ora tak wani ngerti. Bareng krungu suarane lonceng, aku wong loro nuli bali menyang pegawean. Juragan uga wis ganti ageman, lan guayane katon seger sumringah. Sadurunge ninggalake aku sak kloron, panjenengane pesen, "To, Parto, mesine enggal angkaten lan lebokno gudang ya. Aja lali pralon pembuangan saringane pasang meneh supaya ula lan biawak aja nganti mlebu. Sebab yen nganti mlebu sida ngentekne iwak-iwak apa wae." Semonto ngono mau, juragan karo ngulungake lembaran 5.000-an loro. Ing tokone Pak Gultom dina iku wong blonjo katon jejel real. Saenggo satpam sing kebeneran tugas jam kuwi katon kewalahan. Toko sarwa ana ngono kuwi ing panggonanku ya mung siji-sijine. Mula ora mokal yen sak wektu-wektu sing tuku mbludak. Merga kabeh mau mung bujung butuhe dhewe-dhewe. Nanging ing tengahé keramian mau rada kandhek merga tekane pawongan golayang kang diwenehake menyang CV. Kang surasane layang mau aweh kabar yen Bu Gultom ana ngomah kena lara masuk angin duduk. Sak pandurat CV playon kuwi buayane katon rubah. Tanyatane bab iki uga dadi kawigatane kabeh sing padha ngayahi wajib. Yo jalaran bab mau konsentrasi pelayanan katon kurang simpatik. Saengga mbaka siji padha murungake oleh blonjo. Dasare pancen wektu ya wis lingsir. Ora suwe ana susulan perintah supaya toko enggal ditutup. Sakjane iki ana apa toh? Apa larane Bu Gultom ki mbebayani? Ora mung ngono, Bu Gultom tilar donya kanthi kahanan sing nrenyuhake. Awake kaku kaya blabak, nanging ora kaya sak lumrahe wong mati kang bisa ditekuk awake sarta tangane disedakepake. Saben-saben dilempengake, angger diinggati dening sing nata. Jasad mau bali ngedongkrong kaya kodhok nglangi. Geger mengkungkung, sikil mburi nyelentang ngiwonengen. Semono uga tangane ora beda karo sikile. Yen ngono, mbok menawa wae benere juraganku kuwi duweni pesugihan kodhok gerot. Ngono batinku. Suasanane wong layat cukup rame. Kabeh katon nelakake bila sungkawa sak majate. Ing kono kene pelayat padha pating klesik ngrembug jisime Bu Gultom. Kahanane orang enake babar pisan. Mula aku banjur ninggalake papan kono. Tumuju menyang pasarean sak perlu bantu ngeduk karasan. Tekan keramatan wong-wong pating sengkut oleh duduk. Merga lemah padas dadi cukup nguras keringet. Kaya duduk biji besi ing Tanjung kae. Genti-genten sing mudhun. Ganco, sekop, linggis lan pacul kabeh wis digunakake. Sing nunggu giliran nang dhuwur karo padha rokokan uga padha pating greneng ngrembug kawujudan jisim. Ora beda karo pelayat ing omah. Kabeh-kabeh padha nduwe kuat yen Pak Gultom pancen sugihe ora liwat dalan sing diridhoi Allah, nanging musyrik kanthi migunakake pitulungane setan utawa lelembut kang mimba kodhok gerot.
Tahu ana kedadian kang cukup gawe gawa ing masyarakat sak kiwa tengene. Jalaran Pak lan Bu Gultom nalika sawijining wengi nindakake saresmi kaya lumrahe wong bebojoan. Nanging ana kaelokan merga nganti para esuk kelorone ora bisa wal. Ana sesepuh mertakake kahanan mau. Banjur krasa welas lan paring pituduh supaya wong loro mau dibopong lan dijegurake nang Blumbang. Temenan, bareng Pak lan Bu Gultom dibopong lan duncalake menyang Blumbang. Mak biur, loro-lorone banjur krekel-krekel. Banjur mak celurut kaya kodhok lan depipil ing pojokan Blumbang. Nuli diuncali ganti. Pondene sakwise kedadian ngono kuwi, warga mau saja ora nduweni rasa keduweng blas. Nyatane nganti tekane janji. Matine persis kaya kodhok gerot ngono kuwi. Apa iki pancen wis tekan janjine karo si kodhok gerot? Apa pancen wis pinundhut kang merubeng dumadi? Kabeh pitakonan mau ora weh jawaban kang gumathok. Merga kabeh mau mung tembung janji. Paribasan mung tembunge mbok bakul sinambi wara. Ana unan-unen sak dawa-dawaning lurung isih dawa gurung. Nanging sak plenik ana sumbere wangsulan, yaiku saka Kower. Kower sing dadi bujangane Pak Gultom. Wiwit Pak Gultom dagang cilik-cilikan, menggunakake gerobak, kothak isi rokok sawetara bungkus, lan diselingi lodong loro isi permen lan kuaci sawetara. Dheweke lugu, mula njur crita apa anane. Niki rak tekan janjine. Loh, apa iya to, War? Apa kowe ngerti lara-larae? Lah ngertos mawon. Neng nggih mung garis besare mawon. Riyen nalika juragan kekalih kesah wonten Gunung Kawi, turene nyadran leluhure. Nanging sareng kula gatosaken saben dinten Kemis Wage malam Jumat Kliwon, tiyang kalih niku kesah ten Blumbang banjur atus. Kula sok nginceng saking kadohan. Sareng kekalihe sami ambyur-byur. Pak Gultom lan Bu Gultom ten Blumbang niku sami-sami malih wujud dados kodhok. Luwih aneh melih, Pak Gultom dibujeng kodhok setri lan Bu Gultom dibujeng kodhok jaler. Nggih lajeng ngoten nika. Lah mangke nek pun ngaten niku mboten gantelan dangu. Walah-walah, sing jenenge rejeki rumas kula kok mboten sak baene. Lajeng nalika rampung langen asmara, wewujudan umat wau sami nayogani ikatan janji ingkang saged kula kuping. Pak Gultom sak keluarga purun diajak dados bolone bekasaan ngoten niku. Kalamun saged kalaksanan griyane atembok emas lan nyatane keluargane nyetujoni. Semanten ugi emban-emban kodhok kekalih ugi manggut-manggut. Banjur manggut terus mak celurut nuju ten kijing telenging Blumbang wingking menika. Nah carane nek sing atus namung Pak Gultom. Bu Gultom ten griya kedah macak melipis. Semanten ugi nek sing atus namung Bu Gultom. Pak Gultom nggih kedah danten gagah kados ten kantor mawon. Kabeh sing padha ngrungokake Kojai Kower padha manggut-manggut lan kecap-kecap nelakake kasengseme critane Kower lan saya benerake panduga sadurunge. Ana sing nunggel rebuk. Lho ora lho, War. Iki ya omahe juraganmu rak durung kelakon ditembok emas lan ditretes inten to? Inggih, pancen dereng. Nanging wonten kelpiyane juragan setri. Kala wau duk nalikane juragan Kakung lumban lan juragan setri nginten yen anggenipun juragan Kakung empun rampungan. Juragan setri ten kamar lukar ageman. Dilalahe kersane Gusti Allah. Anggenipun nyopot tusuk konde mata inten dipun resepaken wonten ventilasi. Kanthi maketen rajane kodhok gerot tansah gawat awati sakpari pulahe Bu Gultom. Trep rampung lukar ageman pewujudan wewayangan rajane kodhok gerot sumusup ten anggane Bu Gultom.
kanthi jalaran masuk angin. Ning sejatine sukma wau kalian lumebet ugi samar-samar nilar swanten. Nah, iki wis tekan titi mangsane. Aku nagih janji. Merga apa sing tok karepake wis tak pinangkani. Les jasate Bugul Tom lajeng mekungkung saemper kodhok gerot. Saweneh sing padha ngrungokake critane kawar mau. Njur ana sing umbal rembug. Mula ya Lur, yen kepengin ngipatake kamiskinan, aja ngono carane. Nganggo cara liya sing wajar-wajar wae. Nyambut gawe sing tawakal. Kanthi sangu keterampilan sing diduweni lan disarani niat, tekad, syarikat lan sambat marang Kang Akarya jagat.